166 ya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa mitana bi asrarihi wa akhlaqihi wa anwarihi wa ahwalihi fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsana Muhammad bin Musanna. Haddatsana Muhammad bin Ja'farin. Haddatsana Syu'batu. An Amr bin Murrata. An Murrata al-Hamdani. An Abi Musa al-Asy'ari. Abu Musa al-Asy'ari. Abu Musa al-Asy'ari sahabat sepuh sing lugu. Sahabat sepuh ingkang lugu, ingkang ahli zuhud, ingkang boten saged debat. Pokoknya wonge apian banget sampai sering diapusi. Sampai sering diapusi. Nah niku sahabat Abu Musa al-Asy'ari. Niku sahabat nek Abu Hasan Ali al-Asy'ari niku ulama pencetus akidah Asy'ariyah beda, tapi sesah keturunan. Ane Nabi kariwayataken saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala sinten Kanjeng? Fadlu Aisyata utawi keutamaane Aisyah. Utawi keutamaane Siti Aisyah alam nisa'i ing atase pira-pira wong wedok iku kafadlis saridi iku kaya ngumpamane utamane sarit ala sairi to'ami ing atase sekerine pira-pira panganan. Sarit niku napa? Sarit kuwi panganane wong Arab kan wujude roti. Roti sing gandum ngoten niku lho. Lah sarit ki roti gandum sing wis rada garing iso diremuk-remuk. Sarit niku roti gandum sing garing remuk terus diparingi kuah jenenge talbinah. Diparingi kuah jenenge apa? Talbinah. Lah talbinah niku kuah yang isinya niku napa? Susu plus madu. Wong Arab niku kan nek ora dahar pecut ya dahar legi. Lah sarit berarti bubur roti gandum. Berarti kan ngoten. Soalnya apa? Roti gandum sing wis garing diremuk-remuk campuri susu sama madu. Itulah kenapa kemudian sarit niku masuk kategori makanan yang istimewa. Karena terkumpul di dalamnya gandum berarti karbohidrat. Ono susu, ono madu. Jadi apa jenenge keunggulannya banyak, faedahe banyak. Nah, nek dawuhe beberapa masayikh terutama sing bagian kedokteran kaya Syekh Yusri. Nek jenengan cok sering mengonsumsi bubur sarit niku iso napa nggih? Jadi bubur sarit, bubur sing konggone kuwi mau gandum dicampuri madu kali susu niku saged jaga stamina. Saged jaga stamina. Niku ge dopingan biasanya. Nek unjukan niki kan daharan, nek unjukan iki berarti banyu panas jenengan campur habas sauda sing niku minyak utawa minyak zaitun, banyu panas, minyak zaitun utawa habas sauda karo madu. Ku nek unjukan. Nek daharan berarti bubur gandum kuwi mau, tapi ora nganggo santen, nggone susu sing kuwi sing gak ono rasane. Heeh. Iki laban, bahasane laban berarti susu murni. Nah, dadi nek jenengan staminane gek lemes, staminane gek males, ngantukan, terus apa misale gek bosen, kuwi teko gawe. Nek gawe daharan gawe bubur. Utawa gek masa penyembuhan. Bergerah ngoten kita kan lemes biasanya nggih. Nah, masa penyembuhan. Masa penyembuhan 3 hari niku. Dari niku. Ya kene iki apa? Golek gandum ya angel kok. Tapi kan wonten to koyo ngene.
STMJ. Nah, niku nek carane Kanjeng Nabi. Jadi karena istimewanya makanan itu, maka kemudian Sayyidah Aisyah diperumpamakan oleh Nabi seperti halnya sarit, seperti halnya bubur sarit, sarit. Toplesnya mulai entek kuwi to. Toplesnya mulai entek mesti fokusnya beda. Faidatun faedahe napa? Wajaba ala zauj sana'u zaujatihi. Seorang suami wajib memuji istrinya dengan pujian yang terbaik. Kanjeng Nabi memuji Sayyidah Aisyah kaya dene makanan sing diarani bubur sarit, soalnya banyak vitamin, banyak manfaatnya kanggo jaga stamina, iso nggarai cepat penyembuhan dan lain sebagainya. Sayyidah Aisyah kan ngoten cerdas, penyayang. Gak mau penyayang tok manja. Manja. Jadi dawuh Kanjeng Nabi kan ngeten. Garwane Kanjeng Nabi sing paling dicintai niku dua. Siti Khadijah kali Siti Aisyah. Siti Khadijah dicintai kenapa? Karena beliau niku orang yang menjadi ibunya umat. Ibunya umat ki artine apa? Penyayang. Ya, ngibuni. Apa ya? Kaya keibu-ibuan. Nanti keibu-ibuan terus tanggung jawab nek ibu-ibuan iki. Tanggung jawab, terus penyayang, rela berkorban untuk suami. Itu sih disenangi Kanjeng Nabi tentang Siti Khadijah. Cuma kekurangannya satu. Siti Khadijah mboten saged bermanja. Nah, sing nomor kali yang paling disenangi malih niku Siti Aisyah. Kenapa? Karena Siti Aisyah cerdas. Nek Khadijah mboten patek cerdas. Tapi kreatif. Pinter bisnis. Nek Siti Aisyah cerdas secara keilmuan. Nek gak pinter bisnis gak iso kerja. Siti Aisyah mboten saged nyambut gawe. Tapi cerdas, nurut tur manja. Maknane napa? Bagaimanapun bentuk istri kita wajib memuji. Nah, tergantung kita arahkan kan sing bentuk karakter perempuan itu nanti suami. Ajeng jenengan bentuk kaya Siti Khadijah, apa jenengan bentuk seperti Aisyah. Nek misalnya gak iso dibentuk ya jenengan kudune memposisikan diri ngene. Oh bojoku iki pantese Khadijah apa Aisyah. Kok kowe gak tau manja ya bojoku iki misale. Nyambut gawene kenceng tapi ya kasih sayangnya tidak dalam bentuk bermanja-manja tapi dalam bentuk bekerja. Cari nafkah, ikut bantu cari nafkah, ikut tanggung jawab. Oh berarti karakter istriku adalah Khadijah. Tapi misalnya jenengan gada garwa kok ora iso masak, ora iso kon kerja ki rada wegah, jane nyuwun sewu tetep penyayang. Penyayang bereso gawe-gawe dan terus senengane manja-manja. Apa jenenge ngloroti sarung terus. Mas, yo kuwi lho. Pokoke. Oh, berarti kuwi Siti Aisyah. Lho ngene ngono kuwi. Ya, diraba-raba wae kira-kira bojoku wis koyo piye ngono. Ya jan. Lah kok ora karo-karone? Wah, iku. Tetap mesti salah satu dari dua itu sosoknya. Mesti. Loh, apa bisa nanti tercampur dalam satu? Misalnya kok ya sifatnya kadang Khadijah, kadang Aisyah. Bisa. Bagus itu. Itu bagus. Ning bojo Abu Jahal. Nah, niku wanita yang terbaik. Wanita yang terbaik adalah perpaduan antara Khadijah kali Aisyah. Cuma ya gue mau tetap suami wajib Jeneng Nabi gak pernah manggil Siti Aisyah langsung jenenge Aisyah. Ya Humairah. Wahai yang
pipinya kemerah-merahan. Ngono kok, sampean nek tekan ngomong langsung mama. Mama, aku mau bibi. Loh, kan manja lah, kok sing manja malah sing lanang. Wah, iki. Aduh, ora ono contone iki. Siti Mulyani. Wajib hukumnya seorang suami memuji istri. Senajan ame nyuwun sewu nek wis nganten lawas lan nganten anyar ora tetep mesti dilem dipuji pasti kaya ngomul iki senengane muja-muji ben oleh jatah. Sing nganten-nganten lawas yo ngono kuwi lah kadang-kadang. Senajan amit nyuwun sewu wis rada perot kabeh misale teko ya Allah Dik, ya Allah Mak, makne kok tambah ayu. Sing sabar ya Bang Jai, aku malah lagi Bang Jai. Ojo ngono dilungkas oleh bidadari Dik. Ojo amit bidadari mati sik berarti. Sing koyo ya. Kapan lu bener video. Faedah sing nomor kalih. Di dunia ini wanita nggih afdhalun nisa fil alamin iku sinten Maryam. Sayyidah Maryam. Jadi kalau kita bicara di dunia ini afdhalun nisa fil alamin, wanita yang paling utama di dunia ini adalah Siti Maryam. Kenapa? Karena beliau selama hidupnya mempertahankan kesucian. Beliau juga seorang nabi. Karena nabi bisa dari perempuan. Adik Rasul. Nah, laki-laki. Nabi itu perempuan wonten kata. Siti Maryam. Itulah kenapa karena beliau afdhalun nisa'il alamin, di alam roh beliau menjadi istrinya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awak dhewe wis ora usah ngarep-ngarep liyane. Muga-muga bojone dhewe niku bojo donya, bojo akhirat, bojo jasmani, bojo rohani. Awakmu kok suk niku duwe loro nek tukaran gak sida tok surga sampeyan. Surga rasa neraka. Napa? Soale awakmu men surga ayep bojomu padu ya. Salah. Jadi afdhalun nisa'il alamin Sayyidah Maryam. Summa ba'da dzalika Sayyidah Fatimah. Jadi sing nomor kali setelah Siti Maryam sinten? Siti Fatimah. Lho kene napa? Karena Fatimah putri kesayangan Rasulullah. Putri kesayangan Rasulullah. Summa Khadijah, kemudian baru Siti Khadijah. Summa Aisyah, terakhir Siti Aisyah. Yang nomor 3. Wa jamalun nisa'il alamin Sayyidah Aisyah. Perempuan tercantik di dunia niku Siti Aisyah, bukan Cleopatra, tapi Siti Aisyah. Jarine wong-wong kan Cleopatra sing paling cantik. Kalah harus Siti Aisyah. Sampai Humairah saking putih kena cahaya langsung memantul warna merah. Itulah kenapa
istri Nabi tidak diperbolehkan membuka wajah di hadapan umum, di hadapan umat. Betul. Sampai ketika ada tamu para sahabat, ya, istri Nabi itu boleh mengajak berbicara tapi dibalik tirai. Ya. Berarti wonten pinten faedahe wau? Wonten